Budidaya janganan menika pancen ketinggal sepele kemawon, nanging kanyoto menawi dipun tindakaken kanthi tumemen, usahanipun ugi saged ngasilaken salah setunggalipun kadosta nanem sawi pait. Mboten kathah kadang tani ingkang purun nanem sawi pait ing lahan olah taninipun. Etmis tunggaling kadang tani saking Kulon Progo, mobil mujudaken setunggaling kadang tani ingkang mupangetaken kawontenan menika. Piyambakipun ngandharaken bilih kados dene taneman sanesipun kawontenan hawa ingkang boten tinentu saged nuwuhaken sakit tumrap taneman. Sawi pait ugi mujudaken taneman janganan ingkang gampil katrak sakit ing mangsa ketiga menika. Salah setunggalipun ndayani perangan ron dados garing dumadakan alum lan usahanipun saged pecah. Ananging bab menika boten mujudaken setunggaling pepalang. Saya malih nalika ing mangsa ketiga nanging wonten jawah tiban. Toya jawah ingkang pancen ngandhut asam menika saged dipun awekani kanthi nyemprot mawi toya tawar. Sartawis kangge kapetan rabuk piyambakipun milih ginakaken rabuk organik. Pawadanipun kejawi langkung sehat, panggenaning rabuk organik menika kimboten ngrisak siti, malah saged ndadosaken siti menika langkung gembur. Saengga saged dipun tanami menapa kemawon. Rabuk kandang menika dipun gebyakaken piyambak kanthi dipun fermentasi rumiyin. Asiling panen sawi menika ugi dipun sate ing peken kanthi pengaos Rp2.000 saben sekilonipun. Etmi ugi ngginakaken semprotan pestisida ugi ngangge ingkang organik. Inggih menika saking ron klerisede kangge ngicali omo ingkang wonten kadosta uler menapa dene kutu. Sawi pait menika tasih gadhah kalodhangan peken ingkang sae. Kejawi mangsa tanemipun ingkang namung selangkung dinten, ugi panyuwunan peken tumrap sawi organik menika inggil. Adi Nugroho lan Wendy Asung Pawarto.